Mbak Elisa Orkarus Alaso. Iya. Iya Mbak Elisa jumeneng. Iya, alon-alon. Nggih, sugeng dalu. Akene iso alus. Nggih, niki pamundhutane gadah alus, Pak. Mulane basa Jawa ki dialon-alon ben iso alus. Kuwi wak-wakan kaya kenek nek omong ora. Saiki wis tak alon-alon. Alon-alon. Ki ning suwan ning kampung ngendi? Kampung Berban. Sagan. Kelurahan Perban. Nah, acarane? Perban ya, Pak. Perban apa terban? Terban kok perban. Oh, terban. Nggo merban gundulmu kuwi apa? Aja tok kasar urung-urung kok bocah wis manut alus kok isih tok unek-unekke. Wis iki alon-alon tak takoni perban apa terban? Terban. Oh, terban sing kopok gendeng ngono kae, Pak. Terbang. Koplok-koplok gembleng-gembleng kopok gendang. Koplok kok kopok-kopok. Ora. Iya. Koplok gendang. Nah, kuwi terbang, nek terban ki kampung. Terban. Iki dirintis utawa wis mendapat predikat kampung budaya. Kampung budaya, elok tenan. Nah iya kaya kampung budaya rintisan ana 20 kampung ning sing diresmekke loro. Oh iya. Kricak karo terban. Kampung. Krica, matamu pi krica. Krica niku napa to, Pak? Krica. Kae picak. Oh, beda. Kricak iki lor kono. Kok matamu kricak ora? Krica. Krica. Niki terbang. Kene terbang. Dua kampung budaya itu terban dan krica. Dua. Ayo saiki kamu sebagai apa jenenge lulusan sarjana S2 psikologi mesti duwe ide. Apa sing arep katakan untuk warga Sagan kene men supaya kene iki menjadi kampung budaya yang sesungguhnya. Ya mugi-mugi mesti ki akeh cah nome ya, Pak. Heeh. Mugi-mugi ki tiang-tiang nomi apa basa krama? Nom, ya senom ngono wae. Taruna. Nah. Taruna wonten mriki saged nguri-uri budaya Jawi. Heeh, budaya Jawi. Seneng aku wis. Saged napa niki dados penabuh. Lho, pesinden. Is maksudnya sing sesuk, ora saiki. Nek saiki mengko aku le golek duit piye. Sesuk sing cah cilik-cilik. Cak matimu ngono to. Ya, bar aku. Heeh. Ya, kan ini kan dekat. Maksudnya banyak tempat-tempat ini, banyak rumah sakit ada, sekolah juga punya. Jadi rame tempat, harusnya bisa direspon. Jawa emoh aku. Jawa, iki kata. Ben laro latihan. Omah loro ya. Apa rumah sakit basa Jawane? Rumah sakit ya rumah sakit ora omah loro. Jarene Jawa. Saiki nek rumah loro ki lare nyontek nggo nendi coba? Ya bener. Rumah sakit. Duduk rumah yang sakit. Tapi nek di basa Jawa ke dadi apa? Ya pokoke rumah sakit ora ana Jawane. Oh iya. Kathah rumah sakit. Rumah sakit. Sekolah. Semblumbang. Hah? Sekolah Semblumbang. Oh mblebeke kowe iki ora. Kene-kene ngrungokke tenan semblumbang. Ya ana sekolah ana blumbang bareng. Iki sekolah ki nggo sinau kok sekolah. Duduk sekolah kamar mandi ya. Dudu sekolah. Nek sekolah tak kira sekolah wis sekolah basa Jawane apa? Ya wis sekolah basa Jawa. Pasinaon. Oh, Pasinaon. Papan Pasinaon. Ning kene ana SMA 9 Yogyakarta iki cedak kene. Wah, kene apa? Wis padake wis klitih aku ning kene. Wis klitih ning kene aku. Berarti kowe klitih selama itu. Ora, maksudnya jalan-jalan ngono lho. Ning kene ana mall barang Ngendi? Iki galeria wis tau ning mall Doro. Desa ning kene kudu wis tau kafe-kafe akeh yo. Hotel barang. Nek golek minuman ya ora mung es teh ning angkringan terus. Golek Thai tea barang. Apa? Thai tea. Ki lare ngombe kepiye kuwi Thai tea iki? Thai tea. Thai tea ki apa? Minuman teh campur susu ngono kae lho.
Kuwi jenenge nek Jawa apa? Ya Thai kuwi Thai tea. Bandrek nek cara Jawa. Oh bandrek. Nek ning kene mesti gue sok pesene ning angkringan ngombe es teh terus susu kental manis dhewe dikopiok dhewe ngene iki. Alah, elah ning kene kudune iki di wis iki wis gaya nganggo shake kaya termose Pak Santoso iki lho di shake. Apa kuwi dikapakke? Di shake ngono, di shake. Ngenekke. Kuwi jenenge Thai tea. Thai tea lho dudung black tea lho, beda meneh. Thai tea. Ora maksude wadahe mau dikapakke. Shake. Ngenekke. Ya, di shake. Kuwi ngendi nggone kuwi? Ngendi nggone ning mal ning mal. Omben ki macem-macem mojito wis ta rong americano, cappuccino, mojito. Mojito ki apa? Mojito Nek cappuccino aku tuku sasetan kae kulino. Mojito ki panganan apa mojito? Omben kuwi. Kuwi saka apa kuwi? Kuwi nek cara kowe gampange piye tak goleke gampange. Gampange nek kaya bakul jamu kae. Heeh. Dudu gendule tapi sik ning ember. Heeh. Ah, kae banyu karo jeruk. Kuwi kaya kobokan nek cara kowe, tapi nek cara kafe sorry, keren. Mojito. Lagi iki lho dalang kon ngombe kobokan. Pancene iblis tenan. Lho nek ning kene kudu ngerti ngono parlente ning kene kutha padake. Paseno ki ngisin-ngisini. Mulane aku wegah jajan ro Elisa iki semoh aku. Lah piye? Nek nang luar Jawa ngono iki tak jajan mall wae, Pak. Yo nang mall ngono kuwi dikai kae lho, bakmi sing gedhe-gedhe jenenge apa? Kue tiao. Utuh sing. Apa spaghetti? Heeh, iki apa ya? Aku kuwi bakmi goreng wae. Ya, ini adanya. Ngono dunake desa barang. Ya kudu ngerti kok. Spaghetti ayo. Spaghetti, French fries, hot dog. Apa kuwi? French fries. French fries ki apa? Kentang goreng. Wis kentang ngono wae dadak cangkeme mecucu barang. French fries. Keren, French fries. Yo ora yo cara Jawa yo kentang goreng ngono wae kok. Kentang goreng. Yo nek ning kene yo ora mung kuwi kan iki wis duwe mall kafe-kafe akeh kudune kene kampung Terban budaya iki. Sagan. Kelurahan Terban sebagai kampung budaya kudune gawe panganan-panganan tradisional sing iso digondangke ngono. Kene kene ana lotek bubagio, soto Pakman. Wah, enak-enak kudune ana liyane barang jenang gendol apa Pak macam-macam. Sing ning Jawa-Jawa lah kuwi lah. Iya, jenang gendul, jenang sumsum. Kuwi termasuk panganan tradisi cenil. Apa cenil? Cenil ya apa cenil? Cenil ki panganan sing kaya apa jenenge iki? Kaya dawet kae ning rada atos. Limangan ora nggo banyu, cunduki nggo biting, cup mangan. Di nganggo ampas, dinai parutan degan. Parutan kelapa itu. Itu berat, itu kenyal apa keras atau apa kenyal? Empuk nek cenil kuwi. Oh kuwi ana terus kene saganmu gawe panganan jenenge bajigur. Oh bajigur miso kuwi. Ora. Apa bajigur? Kuwi telo kae jerone kae apa jenenge iki? Gula. Wah kuwi dipangan mencotot ngenani mata kuwi bajigur. Sejarahe ngono. Ora. Piye ra konsisten? Aku ki nek ndagel karo kowe iki tok gawe tenanan e. Kowe terus tak omongke sapa-sapa. Ora, bajigur ki mung anu bahan lelucon. Ngono. Ora perlu di nganu, ya. Tak kira tenan. Aku ning Jawa ki ya aja mangan spaghetti terus. Ora, jajal miletek. Apa? Miletek. Letek. Oh, miletek. Miletek ki apa? Tulisane letek kok. Lah iya ning macane ledek. Jawa ki ana O sijine apa ya? Apa meneh? Nyontek ra entuk nyontek dalangi pinter kok nyontek sik mburi. Oh nggih lho goblok banget kok. Tenan bijiku melu elek. Aku ki mengu kok nyontek. Tak kira nyontek, ora ngawur iki dirawi Profesor Kasidi Hadi Prayitno iki lho. Ki cerake Pak Jokowi lho. Kurang ajar kowe. Iya iki. Kowe ayo kae. Tukange joget wis do ning kono kuwi. Oh iya iki kok sewengi malih rambutnya putih ya Pak. Mesake wingi rambutnya ireng melu Pak Seno sewengi rambutnya dadi putih.
Sakake. Ya sempur apa-apa kok ya kuwi penggemar. Langsung iya penggemar tapi energik tenan lek nyanyi nek bawa langsung ngene-ngene kaya wong puisi, deklamasi ngono kae. Dibayar piro iki, Pak? Oh. Wong kene kira ngerti alang mujure ngerti-ngerti teko dhewe kok dibayar. Oh, ora dibayar. Wah, berarti aku kudune terinspirasi ya, Pak. Iya. Iki ora bayaran kudune aku ki yo semangat rasa bayaran ngono ya kudune semangat. Karepku ngono kuwi lho. Uri-uri budaya padha. Saiki sapa sing ora kenal Elisa ora karo Alaso lho. Rumah sakit Sarjito bingung golek bintang tamu, akhirnya direkture rawuh ning nggon aku. Pak Sino saya minta bintang tamunya itu sinden yang namanya Elisa. Ada, Bu. Itu saja, ndak usah pakai bintang tamu. Oh. Iki sapa sing ngorbitke jenengmu nek ra aku? Berarti sesuk ana tambahane Pak besok. Ana. Ada tambahane to? Ana beres kok. Asik. Ning liwat aku tetepan. Waduh. Berarti piro tibone ning aku piro? Ayo 100 lah. 100.000. Lah kok mung mundak 75.000? 100.000 ki wis apik, ora usah dadak cerewet iki. Ya wis lah. Sing penting ki carane Jawa sing penting golek jeneng, aja golek jenang. Ora golek jeneng aku rase ning jenang. Maksude aja golek duit sithik ning golek jeneng. Nek wis entuk jeneng, jenang ki teko meneh, teko dhewe. Ya, nek jenengmu menjilo. Jenang piye to Pak dipangan jenange? Hah? Jenange dipangan apa piye to? Kok golek jeneng terus golek jenang. Aku ora arep golek jenang sego wae sing wareg. Piye? Ini lho maksude. Ki saiki tenanan ora guyon ya. Oh iya iya. Nang iki. Arep aku ora S2 ning aku wani nek berdebat karo kowe. Oh iya iya. Orang hidup ya, itu orang harus hidup. mencari nama dulu. Nama. Jangan mencari rezeki. Oh iya Jangan benar mencari benar. uang. Benar. Nama nanti kalau sudah punya nama, uang itu akan datang sendiri. Teko dhewe. Namanya golek jeneng sik, mengko jenang teko dhewe. Oh, perumpamaan to kuwi. Mau wisan. Oh, tak kira golek jenang ya wegah aku ora Jenang nggo ndublak kowe kuwi apa? Nesu meneh. Rasa aja nesu, nesu. Aja jengkel, aja jengkel. Apa? Aja jengkel jare wingi. Jengkel iki sing kuwi dagung wis dipangan ki jenenge jengkel. Jengkel. Janggel carene, jengkel, jengkel. Kene. Janggal. Ora gelem. Iya, iya. Nembang. Nembang. Didawi Sinom Oh, Parijoto. iya ya. Kene grogi aku iki. Apa? Wis ora tau anu mesti sing jalukane sing jogetan terus iki saiki alus-alus ya, Pak. Iki Bapak nganu ketua panitia mau sing Pak Tri, Pak Tri. Heeh. Coba. Coba. Nuledo. Nah, nulado kok nuledo. Ane aja kagok lho. Dawa aja kagok. Nulado apa nulodo? Nulado. Nulado ki tiruwa. Oh, tiruwa. Niru kowe? Kok cerewet wae to kowe. Aku seneng karo kowe iki Jan. Kowe iki anu nembang Jawa ya pinter, padahal nek omong ya ting pletot cangkeme kaya ngono. Ning kan regane murah, ngono lho. Regane murah kuwi esuk mundak dhewe rasa cerewet ya, kowe. Oke tenan lho. Disekseni wong sakmene padha. Nek arep njaluk Dit, kae njaluk Pak Dwi kae. Pak Dwi iki. Pak Dwi? Ah, kae. Wis tak ketik dhewe engko. Hah? Engko tak ngenekke, Pak. Ampun lewat Pak Seno langsung gula mawon. Nah, ya wis bener iki. Ayo, kae wis dirogoke sak. Oh, kukur-kukur.
iso sinom parijoto ya, Mak. Ha iki akibat biyen dhek sekolah kleru jurusan. Oh, kok kleru jurusan? S1-ne jurusan pedalangan ning ngisi. Wis jajalan arep ngopo dhek ayo. Kowe kok mlebu pedalangan arep ngopo to, Saya itu suka ya, Pak. Biyen rung iso basa Jawa. Saya senang sekali dengan wayang. Saya itu suka, makanya saya pengen jadi dalang. Ora payu, tau nek ngono. Oh iya, dalang wedok iki ora payu, wis rasah ngoyo-oyo. Kowe ngerti pendidikan apa jenenge ilmu wayang wis apik. Nah, terus pindah neng ilmu psikologi S2. Oh, to. Jarine arep ndandani wong edan-edan kuwi. Ya ndandani aku barang. Lah, kok kowe ngopo kowe? Ya stres jadi dalang ki ngomong dhewe, sauri dhewe. Kaya kowe barang kuwi lho panjenengan iku lho. Gayamu muni panjenengan. Panjenengan iku lho, ngomong dhewe, sauri dhewe, guyu dhewe, nangis dhewe. Sake gendeng kuwi. Direkke gendeng aku. Ya iso apa-apa. Ayo ngene iki lek goleke dhuwit kowe barang ya ngene iki padake. Ya, ha? Kepati hama percaya ora, begitu kowe nembang Sinom Parijoto, penonton streaming 6.205. Luar biasa. Sedunia ya, Bang, cuma Indonesia Raya. Sedunia kabeh padha mresani. Sapa ngerti sok mergo streaming kowe diundang ning Afghanistan? Oh iya, gelo aku ning Papua Nugini barang. Tembak ndasmu. Kok tega lho, Pak. Ayo aja. Tak eman-eman kowe iki sa. Nah, yo ndase kaya ngene iki ora dieman-eman. Sapa ngerti tiba-tiba diundang ning luar negeri lho. Amin amin. Iya. Iya ngono ya. Kanca-kanca ya melu mumbul, melu ngempek kamukten. Elisa diundang ning Eropa, terus kowe omong, "Saya kalau tidak dengan Pak Sino, kalau tidak dengan teman-teman enggak bisa berangkat." Ah, kanca-kanca iso do ngerti luar negeri ra ketang ming marai mumet ndase. Lah ngopo? Nek saking do desane. Iya, wong jeneng bandara udara Qatar iki rak karpetan kabeh. Ana kok wiyagaku ki sandale dicopot. Iya. Dicangking. Saking sopane kuwi, Pak. Saking wedine. Oh, wedi. Copot sandale, lho copot sepatune dicangking. Iya. Ayo rak saking desane to, Mak. Iya. Ya, Mak. Yo. Pinasa Dinta iki. Enak. Mangga. Wah, jan. Esuk tuku mobil sa, kowe mau nge-Grab to? Iya. Beli mobil. Gak mau buat apa? Hah? Gak mau aku. Kenapa? Ya nggak usah, nggak perlu buat apa. Orang disediakan kok. Nggak usah cari, nggak usah. Nyediani sapa? Iya kan dari grup udah ada, itu dimanfaatkan biar ngirit duitnya gitu pinter, loh. Iki pinter iki. Iya. Ora kesusu tuku mobil. Ya motor, motor. Motor udah ada. Ora dienggo.
Motor tip. Motor tip. Lah numpaki piye nek motor tip? Iya. Oh ya tip ya motor ya, Pak. Heeh. Kok kabeh motor ya ning kene? Motor tip. Kayak pesawat ya motor mabur ya. Heeh. Kok iso jenenge motor mabur? Kenapa motore mabur mergane? Padahal pesawat dudu motor. Hah, luweh. Aku iso bingung karo basa Jawa. Kok iso bingung karo basa Jawa? Motor mabur ki pesawat ki basa Jawane motor mabur. Oh iya. Arep mabur karo ora iku kudu urusanmu. Ya oke lah. Soalnya bentuknya ora kaya motor. Ayo ora kok niku iki jenenge motor mabur basa Jawane. Oh iya. Ngono lho, ora kok motor kok mabur, Pak. Itu kan pesawat. Motornya mana? Wah. Aku mbok profesore pecah ndase. Takoni kaya ngono. Yo. Wes iki menunjukkan di hadapan penonton neng kene karo sing neng streaming bahwa Elisa karo Salarso iki sing padha notabene ngertine iso nembang-nembang sing sigrak-sigrak saiki iso cara Jawa asli. Sinom Parijata. Sesuk biasane dudu Jawa apa emang wingi? Ah ya Jawa, ning rak sing rada modern. Sesuk sinau mijil ketoprak. Mijil ora mijel, mijil. Mijil ketoprak. Nek jeneng tembang aja aja ngawur. Mijil ya mijil ora mijel. Ya mijil ketoprak. Mijil gado-gado ana ora, Pak? Hah? Mboten. Mijil apa? Mboten, Pak. Ampun. Mek muni piye mau? Mijil gado-gado. Dengkulmu melotot. Takon kok. Iya. Mijil terus gathik glinding. Gathik glinding. Gathik glinding iki kudu iso kowe kudu belajar. Terus uler kambang. Uler kambang, uler keket. Uler kambang, uler keket ono, Pak. Uler-uleran. Uler jaran ono. Nenggel kowe sak andonge. Iya. Kembali ke tempat. Ya, sampun. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Ah, wis mulai prewet meneh to.